ning nduk bisa kesempatan pengajapi Bapak Andreas Suwarno Saklawangsa sabab iki ora mung nimbali awake dhewe info sing tak tampa uga kepalan nimbali bintang tamu nggih ana bintang tamune sapa yen ora kleru lho iki asmane Mas Sumarbagya gareng saka Ngesti Pandhawa Kutha Semarang iki gareng asli ora KW oh nggih ayo nduk di atur tindak rene nggawa panggung kene karben cepet ditumpakke prau monggo Wilujeng dalu Mas Nolo Gareng Wilujeng dalu Rama pangkat sing Semarang tabuh pinten nitih menapa dumugi mriki wanci jam pinten kula pangkat saking Semarang antawis jam 11:30 nitinipun kereta latu kereta api nggih dumugi mriki radi molor mergi buntute sepur tambah Pak oh tambah tambah gerbong dadi mlayune sepur mboten iso banter nganggo watuk barang nggih dugi mriki antawis jam gangsal oh nggih dereng randhak dereng telat nggih mboten mandhap Gambir mandhap stasiun Perhutani sik kok lagi krungu iki stasiun Perhutani iki saderengipun Gambir niku lak wonten stasiun Perhutani gitu. Jatinegara, Jatinegara niku lak Perhutani to, Pak. Lambe nek turah. Nganti bingung pikiranku ki tak kira yen ngendi kok. Oh, Jatinegara. Nggih. Nggih dipun papak. Ingkang mapak ngutusanipun Mbak Wati. Oh nggih. Kula nggih mboten papal kalian Tlatah Pasar Rebo saya daerah irigasi mriki. Kali Sari. Kali niku pun ngarani Sari niku becik, kali sing apik niku irigasi, Pak. Nggih. Nggih, alhamdulillah saged dugi mriki. Amin. Nggih pun dicepaki hotel. Mboten kula nggih. Lah iya, wong pasakan Nuwun Sewu pesene kamar ki 3. Lah nggih. Kangge kula, kangge Bayu, kangge Mas Nolowi gareng saking Semarang. Kangge wi. Nggih, awong pripun areng hotel wong ya lunga dhewe. Mengke lak malah mboten kepenak wong dugi kula nggih pun sore nggih, Pak. Kula langkung remen kumpul kali kanca-kanca wonten mriki ten mriki nggih kopen. Wah, sareng jenengan mboten ten hotel kangge gobak kalian para wadyabala. Nggih, kajenge nggih sekali-sekali bocah-bocahe nggih turu hotel. Nggih. Ora lemek kloso boko ae. Nggih. Wah, ten mriki atise ora umum, Pak nggih. Iki nyemoni apa? Ayo. Kudune artis wong mriki niku sing ngurusi AC niku kok bengi iki sumuk. Kok ngerti-ngertine nek Pak Andreas niku pancen kontraktor bangsa AC. Alah, panjenengan mirsani niku sing ditutup klambu niku barang semonten niku kali nyawa kula larang niku lho, Pak. Nggih. Wah, perabot AC pancen mriki nggih. Nggih, yen kula sing kula ngerteni nggih pemborong kontraktor AC. Nggih. Nggih, alhamdulillah matur nuwun Pak Andreas dipun timbali. Amin. Lumayan nggo bayar kuliah. Lho, sik kok Kang Putra iki jane wis rampung apa isih sing ingkang nomor setunggal sampun resmi nggih alhamdulillah sampun pikantuk gelar dokter. nggih amin kon nderek bingah. Ingkang nomor kalih ingkang nembe semester 6 nggih kuliah wonten kedokteran Rama. Wonten Undip Semarang. Nggih, ingkang nomor kalih wonten nganu Sultan Agung. Oh, Sultan Agung. Ning kedokteran. Nggih, mbok menawi teng Universitas Diponegoro guru pangeran tok. Lah niki teng Sultan Agung kan raja. Nggih. Dadi nek mung pangerane ora trimo. Mboten apa njungkuk sultane. Sultan Agung. Pangeran Diponegoro lak pangeran. Nggih, nggih. Nggih, bakune niku rezeki kula. Amin. Niki nggih wong ciri khase wong niku nggih kados Pak Andreas sak keluarga
orang siapapun itu dalam posisi apapun kalau selalu bersyukur, baik diberi maupun dikurangi, selalu bersyukur niku tandane wong sing imane kuat. Amin. Mila kula yen ngarani bengi niki panjenenganipun Pak Andreas sak keluarga nu termasuk orang-orang yang beriman kuat, imannya yang teguh. Amin. Mula yen kula menerjemahkan tasakuran niku tandanya orang yang beriman kuat. Jangankan diberi rezeki, diberi penyakit pun tetap harus bersyukur. Contohnya pomo kula sirah kula ngelu nggih kula syukuri, tujune kok sirahe tok sing ngelu. Nah, ngoten ta Pak, mboten nganggo jantung, mboten nganggo liver, mung sirah tok nggih disyukuri. Niku tandha wong sing imane kuat. Niki yen wong sing imane mboten kuat, titikane pun bola-bali kula kandhake. Wong lanang sing imane ra kuat niku angger semakin kaya semakin nakal. Semakin kaya semakin nakal. Niku wong lanang imane sing ora kuat wong lanang. Rapuh, sing wong wedok imane ora kuat semakin nakal semakin kaya. Wong wedok sing ora kuat imane semakin nakal semakin kaya. Mari kita tinggal pilih pingin iman yang kuat apa pingin iman yang rapuh atau lemah. Nggih, kuwi ana tunggale kuwi. Napa? Nek anu ning to sing sandika wah bahaya lho, jalan berlubang. Nggih. Nggih, dibalik terus lu bahaya lubang berjalan ya. Turun dadak ngenyang, Pak. Nggih. Enggak tunggale sangan niku wonten. Lah nggih. Lah makanya mari kita menjadi orang yang beriman kuat. Lah sahnya kalau diketahui oleh orang banyak, tiang syukuran niku sah. Abdole yang dingertosi tiang kata kados dalu niki sing rawuh lah mboten namung keluarganipun Pak Andreas. Oh nggih, mboten. Ni tangga teparo bahkan dari luar kota pun pada datang mirsani. Saking Bandung, Bogor niku pun SMS kula sudah merapat niki Bapak. Niki sing saking Papua nembe berangkat. Ya kadoan ke Papua. Mbok menawi tekan dalan terus batal nyetel streaming, wong iki di streaming kok Rama. Nggih. Nggih, sahnya diketahui oleh orang banyak. Sing jeneng nggih terus gitu. Kurnu kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti hari ini. Nggih. Niki lah tirakatan. Lah niki afdol, lah yang terakhir anugerah dari Tuhanlah yang dinanti-nanti. Walaupun sudah diberi, manusia tetap diperkenankan untuk meminta atau memohon kepada Tuhannya. Terus yen sing kula ngerteni ngaten. Nggih bener nggih. Lantas Mas Garing pun pun iso njarawake merdeke bedane tasakuran kalih tirakatan iki wau nggih. Nggih, menawi tasakuran niku sak sampunipun dipun paring dipun syukuri. Syukuri menawi tirakatan niku nggih nyadong nenggo. Lah niki kayang tutup tahun dipun syukuri nikmat saking Gusti dening Bapak Andreas sak Blowongso. Leres. Lajeng badhe bikak taun enggal menika tirakatan nyuwun ngersane Gusti mugi-mugi dipun paringana ingin dipun suwun dening Bapak Andreas sak Blowwarga. Nggih, amin. Mugi-mugi ing taun ngajeng 2018 kita semakin menjadi orang yang pintar dalam memilih. Kula matur ngaten menapa Rama? Mergi 2018 itu ya di global 1 dengan 8 9 tambah 2 itu 11. 1 tambah 1 itu sama dengan 2. Untuk tahun 2018 mari kita menjadi orang yang pintar dalam memilih. 2 itu pilihan, apik, elek, bener, luput. Mula hati-hati 2018 nu kathah pilkada. Milihlah yang baik. Niku yen kula ngoten Pak niki. Kejaba pilkada nggih wong jenenge urip iki pancen pilihan. Nah, urip dhewe iki pilihan, kari milih sing ndi? Milih pena apa rekoso? Milih apik apa elek? Elek. Gitu. Nek elek ki neraka jelas, nek apik iki swarga. Timbang sing elek ambul sing apik sing cilik. Gitu. Perkara engko ana keplesete ora masalah, sing penting tujuane pun apik. Nawaitune pun sae. Sae milih yo gareng yo sing asli sisan aja kawin.
dalu niki Pak, dalu niki. Sajake garing krungu kabar iki. Nggih, kula Ning enten. ngene, kuwi malah kanggo pemecut sampean. Lebih baik dadi garing iki kudu ngati-ati ora kena sembrono sabab wis disusul mburi iso ana garing liyane. Niku nggih leres. Dadi kula mboten yen cara Semarange ora entuk leha-leha Nggih. utawa santai. Nggih. Hidup itu berkompetisi. Kados Pak Andreas mau saged majeng karena giat dalam berkompetisi. Waton kompetisine mau kompetisi sing sehat. Sehat. Nggih. Nggih niki seniman niku kathah sing mboten sehat to, Pak. Kok iso? Alah kompetisi kali kula nu digodha apa-apa ora anu entane dijokke wedokan. Lah niku. Kula nu angger pun tekan godha wedokan sing paling berat, Pak. Fakta wanita harta. Nah, niki Niku godha sing pancen kula niku yen tahta kula nu pun ping pinten digodha dadekke anggota DPRD. Kula mboten koncat wis tak dadi seniman. niku sami kalih kula Mas Garing. Nggih. Wiwit rumiyin mila Bapak ngundang aku ora kekon dadi anggota dewan apa dadi dalang. Nggih. Kula dipun 2 kali Nggih. ditarik dados DPR tur pusat. Lho, Kula gedek mboten. leres peganglah pilihan yang pertama. Kula milih Gareng nggih Gareng dadekke Betul. anggota DPRD. Betul. Kula pun kula tolak tahta kula tolak. Nggih. Harta wong kula niku sedina mangan ping 3 kuwi wis arang-arang. Nggih. Tegese kula nu pun kula gedhekke prihatin kula perkara nyandang iki pol-pole sing ditemplekke ya kathok jimbiji. Nggih ya mung kuwi ajeng napa to? Alah kok ndadak harta tak oyak lah bareng sing ping 3 wanitane. Pak. Nggih. Niki jane nggih ajeng kula tolak. Kok jane mila? Lah bareng Piye ayo? niki Pak nir. Niku anu manut kalih titi wangsane titi wancine. Nggih, Kula mboten munafik. nggih. Gitu. Ning dengan berjalannya waktu mangke rak sadar piyambak. Oh, Ado dhewe. tujunipun kula nu kempal kali panjenengan, Pak. Kula wone kegodha, bareng kula nu tansah kempal panjenengan, mireng panjenengan anggenipun nyiriosi ngandani kula ora. Kula tolak, Pak. Reng. Nun. Ngene iki lho angger kancane tertib ora seneng. Kula nu sing kula tiru, tenan kula nu ora. Aja saiki. Oh, lah kuwi. Wis keranjingan nek kuwi. Lah kula golek limpene wong kok, Pak. Mboten sing gare kula nu tertib pun. Harta wanita tahta itu saya jaga supaya tidak menggoda. Kaya niki sindian-sindian panjenengan iki. Pripun? Niku samoten nggodha kula kabeh. Kula tolak. Lho, ini anu sebabnya ngapa? Mergo beda keyakinan niku wau. keyakinan pripun? Beda keyakinan. Gitu. Sampai yakin gelem, nah mriki yakin mboten gelem lah, beda pun. Niku wong kula niku cerita santen niku kok. Yakin niku nggodha kula tolak lho, Pak. Niki terutama sing tepas-tepas niki. Niki nggodha kula aja. Kowe ora pantes nggodha aku. Aku sing nggodha kowe. Malah dibalik. Lah nggih, yen ta kuwi jenenge sampean mboten munafik. Nggih, Pak. Dadi wong iki prasaja kowe nek. Nggih, kula dengan berjalannya waktu rak sampean ku sadar dhewe. amin niki nggih napa-napa yen bali kalih. Mulane nek wong sing rada mecitat ki ora sing dadak waoni ora supaya anu didongake mawon dinengke. Nggih, Dongake. yen kula mboten perlu ngelokke wong liya sing penting nata awak kula dhewe. Persis sae nggih 100 untuk Mas Garing. Wong niki mumpung dipun timbali wonten Kalisari, nggih mboten ketang sethithik kula jlentrehaken Kalisari. Kalisari. Nggih. Sik, sadere njlentrehake sampean tak takoni. Napa, Pak? Jenengan ditimbali li Bapak Andreas pun ping pinten? Teng pundi? Mriki. Lah mbok cekek demit nembus pindah niki lho, Pak. Niku sami kali kula. Niki mawon mboten diterke kula mboten tekan mriki lho, Pak. Lho aja meneh kok pasar Rebo, pasar Juar mboten sapa lho kula. Wonten empu ingkang kula tampi Mas Garing. Nggih, Pak. Jane pun pitriyen ajeng bali kalih kula. Nggih. Ning lha jare ora selo, jare nyang ndi ya. Lho, Pak Andreas meneh badhe ngaturi Pak Anom selaning sasi niku poso, Pak. Ya ora, kok kuwi jenenge ya kebacut. Lho. Mboten ngene Mas Garing.
Ini malah babar pisan kula aturke. Nek nimbali kali kula niku langsung telepon kula mawon. Nggih. Ora sandadak nganggo lantaran sapa-sapa. Pun Kecuali kali Nduk Wati wis genane niku anak kula wedok. pun ngebel Pak Anom pun dereng karuan diangkat wong mboten nate ngasta HP ya Pak. Bapak niku napa nate ngasta HP? Nggih mengko enten sing dadi. Oh ibu nggih, ibu. Nggih. Langsung Utawi dateng anak kula Bayu pun saged langsung. Nggih, menawi mboten nggih kula Pak. Yo sekali tempo ngekeki badhe aku lah apa. Pancen iki yen menawi panjenengan ngersakaken Pak Anom kontak langsung dateng Pak Anom mangke wonten ingkang ngampeni. Mboten sisah napa-napa nggih Pak nggih. Wong iki pas seduluran kados ngeten iki remen lho. Maki asring lho Mas Gareng kula dipun lapuri anu asring. Padahal kula mboten nate wonten ing dawuh. Nggih. Nggih Betul, nggih. Ning mesti luput diakoke ora selo niki sok nembe napa ngoten niku lah niku. Lah panjenengan lak diakoke ora selo klono tau diakoke mati, Pak. Malah dawa umure. Ah malah dawa umure. Malah urip ning ya sabar, wong urip tengah alam donya jaman ngeten niku harus penuh dengan kesabaran. Leres nggih. Sabar kula niku wong ngeten iki bali ra nggawa dhuwit kula nggih tetep sabar. Wong Jawa niku laku sing ampuh mung werna loro Mas Gareng. Napa, Pak? Siji sabar, loro betah melek pun niku. Niku marake wong napa? Napa sing senedya bakal tepaka sing ginayuh badhe jumbuh. Dereng karuan, Pak. Kok di paido. Lah kene satpam kampung kula niku sabar betah melek. Nggih tetep ngoten mawon uripe. Kae sabar jenenge wong. Beda le sabar. Lho nika sabar mboten. Lho nika nunggu maling ora teko-teko ya sabar lho, Pak. Nah justru itu malah dadi wong pentingan piyambake satpam niku. Yo, malah sabar niku malah malah wong sing apik niku. Malah kesabarane ati malinge wedi mara. Mboten malinge niku wedi ora perkara dijaga kok. Mergo ya mergo satpame niku. Satpame mantan maling kok, Pak. Wis beda meneh Ning pun tobat sakniki. Nggih. Kene iki Kalisari menika kanipun, Pak. Nggih. Kaanipun Kang Kagungan Kersa Bapak Andreas sak keluarga. Bapak Andreas Suwarno. Nggih, Pak Andreas Suwarno sak warganipun. Nggih. Lili nambaran rasa syukur acara menika dipun wontenaken. Nggih. Saking syukuripun gelar waringgit kanthi dalang Ki Anom Surata dalah Ki Bayuaji. Nggih. Rina wengi kang dianti-anti wis ditimbali yaiku gareng saka Semarang. Oh alah, Reng. Nun. Angger kancane golek rezeki kok diprek. Kulo kajenge katut. Ngajane ngene lho, hitungane sing genep niku nggih. Surya Candra Kartika esuk awan sore. Nggih. Kita suruh tengah wengi bangun. Nggih. Dalang sinden yoga. Nggih. Pelawake jane ora mlebu. Ya mung ngene. Nek pelawak niku cara masake niku bumbu masak. Kaya moto. Ngeten lho, Pak. Ben kita sedep tambahi moto nek kakean motone ya munek malah. Ning ngeten lho, Pak. Pripun? Jenenge AC mawon niku nggih telu. Blower terus splite kalih freon niku AC. Nek yen tanpa pewangi nggih mboten enak. Iya, lah iya. Lah kula niki pewangine. Jane ora ketang penguk ning pewangi. Pewangi. Ngono pewangi kok penguk. Kaya tempe benguk nggih. Wah, bareng kelingan benguk niki kathah Kyai Wonogiri. Oh, saestu ditumplak pun mriki. Punden-punden kula Wonogiri sami berkahi dalu niki. Nggih, salam hormat kula nggih. Ini Mbak Putri, Mbakku nggih. Kepareng lenggah Ibu anu Bapak Andreas. Nggih, Ibu, Bapak kula awon-awon uyuh Wonogiri, Pak. Leres menika saking Ngadirojo gitu. Ngadirojo kula. Sami kali canggih ngoten. Nggih. Tik iya ngono Mbah Rono saking Piji king Manyaran. Wonogiri. Nggih. Lah kene nggih enten dalang Wonogiri, dagelan Wonogiri mbok ampun liyane to, Pak. Nggih. Oh, ndak boleh jeneng monopoli ora entuk. Ya sakersane sing ditimbali sapa? Kok ora entuk monopoli golek ya malah ketemu kok monopoli wae to. Kaya dolan nggih niki nggih salam kangen awon-awon kula nggih terah Wonogiri. Niki Wonogiri kali Kediri niki pas lho.
Nggih. Bapak kula Wonogiri, ibu kula Kediri. Dadi niki keluarga Wonogiri kali Kediri karena sing ngempal ten mriki, Pak. Lah Ibu Andres iki kok Kediri ya? Lah iki ibu kula nggih. Dadi yang niki nanggap kula niku pun sak pase. Oh, saya dipas-pas iki lho. Mboten saestu kok. Nggih matur nuwun pun sing baku niku ditimbali wonten mriki ya, Pak. Nggih. Dadi Kula seneng anu Mas Garing, Bapak Andres paring dawuh. Kula nyuwun keterangan, Bapak menawa kagungan kersa menapa? Wah, mboten kathah menapa-napa. Mung anu kula jak seneng-seneng sing do tak dirawuh niku tak jak guyu lah. piyayine padha kula ditakoni Mas Garing kuwi duwe apa? Wajan blas ora duwe napa-napa kula ngoten. Niki pancen piyai ingkang nganu Pak, no profil beliau itu. Nggih. Gadah damel gelar waringkit ngeten niki ditaklo wong ngantos bingung iki keperluane apa anak buah kula takoni duka Mas. Nggih mboten mudeng. Mula kula niki jane munggah panggung nggih tanpa bahan mriki Pak. Mergo mboten ngerti keperluane. Nggih sing penting ndak lucu teman-teman. Nun. Aku ra enak. Ambak kula niku dagelan iki donake kuwi kowe engko kudu lucu niku pun niku nganu lho Pak, mati kutu lho Pak. Mati kutu. Dagelan niku pancen damel guyune wong kudu lucu. Nggih. Nek yen ajeng budal apa dene kowe kudu lucu, niku malah mati kutu. Nggih. Niku Malah mengke ilang angen-angen. resikune berat lho, mudhun panggung mati dadak lho Pak. Nggih. Male mriki pun terbebani. Munggah panggung terbebani ning dhuwur panggung delok dalange bebane ora umum. Arep dagel gede ora nyandak, dagel cilik ora lucu, mudhun panggung teksek. Nggih. Nggih mugi-mugi slamet lah kula. Amin. Nggih Pak niki waduh. Ning jenengan niku termasuk orang hebat lho. Ora kok kula jeneng alam mung piting loko sak lugune. Jenengan ora wayang orang Sri anu Ngesti Pandhawa to. Leres Rama. Setiap malam pentas to main to. Nggih, Lah niku nek bahane mboten kathah jungkel ten panggung niku. nggih leres. Ben bengi melawak kok pripun. Nggih. Mula sing kata-kata wong panggung niku hebat. Apa dalang hebat. Contoh Kinarto Sabdo. Nggih. Yang panggung. Nggih. Swargi ki Sudarman Gondarsono niki piye panggung. Nggih leres Pak. Hebat ning nggih penyakite kebak Pak. Pamane Wong panggungan niku penyakitnya stroke, darah tinggi, liver, ginjal, paru-paru. Pokoknya sing penyakit ngentekke omah. sebabnya napa niku? Mergo ngeten, bebannya berat secara tidak langsung, pendapatannya di bawah standar. Niku pun menekan kabeh niku. Saestu mula kula lan nate Monggo ben bengi terus menumpuk akhirnya nggih. Penyakitnya menumpuk. Panjenengan bayangaken menawi panjenengan mayang niku lak pindah-pindah nggon. Nggih. Yen Ngesti Pandhawa niku ben bengi teng mriku sing nonton nggih wonge niku terus. Mula tak aturke yen piyai hebat wong panggung niku wong kobong niku wong hebat. Nggih, tujune kula niku diparingi umur dawa, Pak. Dadi kuat kula kuat-kuatke. Nggih. Mula kula mboten nate kowe meh lucu napa meh lucu kok cara apa kula ora tak gagas. Anu banyi milih mawon nggih. Nggih sosok nggih banyu budhek barang. Sosok nggih mboten ketemu, Pak. Dadi kula nggih pun nglencer mawon santai kula hidup. Nggih. Wong omong ngeten niku kepenak alam-alaman kok. Nggih. Mula nganti kula nglumpukke tembang kuno sesuai kali riwayat kula niki, Pak. Tembangin apa? Tembange pemain wayang wong niki jane asline. Mergo sing gawe wayang wong ya. Tembangin apa? Anu, Walik Sendro Mas. Mijil. Mbak Jabi tak ngrungokke mang tembangke. Do ngenteni suaraku kabeh. Cilik mula cilaka wak mami anggum dadi lakon
ketumben kok apik suarane iki. Sing bareng kok bar dicet ta, Pak. kaya WC. Terus swara kaya WC. Bar dicet lho. Ini nggih boten kaya WC, swara kaya WC lho cangkeme kaya jublek kok. Wah, jan kaya istana. Nah. Istana hantu. Nesta apa wis nglakoni kabeh mung sawiji kang durung lakoni Apa ya? mukti apa mati pundi margi nipo Nggih. Iki ceritane pemain wayang wong lulak ngoten, Pak. Leres. Mukti urung karuan, mati wis ning kapane ya urung ngerti. Nggih. Wis karuan yen mati niku mesti menungso mati. Oh, mergo niku nggih jane salahe manajemen dhewe. Terus Gusti Allah ora bakal ngrombak nasib seseorang nek wong ora gelem nasib, ora ngrombak nasib dhewe. Mula cara wayang riyen niku lak entuk saiki entek engko. Entuk wingi entek saiki. Mula nggih ekonomine kampul-kampul ora iso nang mukti niku angel. Mula gandeng pun teko sampean kudu dimanage sing becik. Pun Margo ngelingono kula jenengan sing mensiun tidak ada. Nggih, alhamdulillah kula entuk bojo nggih pinter memene. Pinter golek duit, Pak. Kang Rayi. Nggih, kok dasare ya apa kuwi anu dukun manten. Perias manten. Nggih, Mbok mboten niku tok golek duit tuh. Wah, kula nu nyimpen duit teng pundi-pundi mesti ketemu kok bojoku. Golek duit gogohi kabeh ketemu. Berarti rene dana kenakalan. Nggih nyuwun jenengan. Malah. Wah, niki sithik tembang saking kula. Nggih, leres nggih. Mula urip niku mboten sah piye-piye. Mengke ndak disemoni wong kok sajak piye ngoten lho. Nggih. Niku sing marake nengati lara, Pak. Nggih. Mula ayo urip sing prasaja aja piye-piye. Saya jalan tembang iki lho. Nggih, nembang. Nembang, Pak. Ya. Nembang kula kepengin mesti do buka kepean. Nggih, niki lagu lawas ora tau metu. Mula urip jaman saiki aja sajak piye. Saiki dijalui basa bojo galak. Tali kontang. Nggih. Padahal wis do ora nganggo. Ora tau nganggo, ora tau nglagokke ya sik diapalke wae. Ayo, Cok. Ben diwiwiti Mas Gareng sing apal. Lirak lirik plerokane sajapi. Ayo. Warna-warna pacane sajapi putih jaman konde putih nembang kok. Tak kira ning Bali. Goreh ronge sarah unge
gas yuk. Aprayoga becik Anu warna-warna pacane sejane suwuk geropak prayoga becik iki wis suwe ra diaturke ya. Nggih, wong menawi menika kanca-kanca napa ingkang sutresna budaya sami kangen iki lagu lawas. Mbok menawi niki kula dereng lahir mon lagu niki pun enten. Leres lho pengendange ro lari ku wis eneng lagu niki. Walah niku digambar mon dereng. Ijeneng anu yo Alam-alam kumitir. nang ngene pucuk pelem. Pucuk pelem yo apa. Nggih wong jan pancen nganu kok Pak, pancen niki kangge ngudal-ngudal supados boten ical. Nggih. Supaya boten ketutup lagu-lagu enggal. Nyuwun lelagon Napa Pak e? Selendang Biru kali Pangkur Banyumas. Oh nggih. Kantor keluarga besar PT Cipta Bayu Utama. Bayu. So PT Teknik Bayu Murni. Bayu. Dun. Bayu jeneng pasaran lho Bayu. Apa sapa kok Bayu? Saking tim proyek PIK Nggih. wonten tali asih Jiro Lu Patmo 67. Kula rombongan jenengan lho Pak. Aku di rombongan. Jiro Lu Patmo 67. Itu Pak. Nggih. Pun di nyanu kula niki mawon. Mboten Pak niki nggih, mboten pundutan lagu. Nggih. Niki Niki riyen niki wau. pitu. Nggih. Pitu kula nomor pinten niku? Angge dikopiok napa mboten? Iki dienggo anu kok Ibu-ibu Waranggono. Lho. Lah waranggonane go 6 kok Pak. Ngen. Waranggonane 6 pitu kula. Siji ketua yoga. Pardon. Ketua yogane sik mangun. Nggih. Kula patenane sik ya Pak. Wah, ora ketok kok ya entuk bagian. Mun aku. Iki yang kedua kali sik diwaca empung ndak malah disuruh. Lho, Iki sik sing diatur iki sik sing 700 sing diparingi maunya
Ibu-ibu Waranggono monggo. Kula sing ngedum, Pak. Jare kula koordinator sinden. Kena ngedum ning ora kena kalong lho. Lho wong didum kok ora entuk kalong kok pripun? Sing tak karepe ya diaturke sing kewajiban napa. Oh, nggih. Pinten Ora garing nyok, Mbak. Pak Antomi aja meneh karo aku karo Bayu ora percaya. Duit ki luwes kok. Duh mboten luwes dia tuku kejem. Nggih, Pak. Lah wong niku pundutane selendang biru karo Pangkur Banyumas. Nggih. Ayo napa duite tanggung jawab Pangkur Banyumas do ora iso. Ya iso to. Sinten niki sing ditunjuk. Aja rebutan duite to. Wah, kulino ngurusi dit sawur yo ngono kuwi lho. Eling ngedum. Ratenar ya Argodara kata. Nggih niki jajal sapa ki? Mbak Esti. Ti. Esti. Ti. Pangkur Banyumas Ti. Kok tak ti. Naminipun Esti lah luwesipun Ti to. Ya ti. Ayo Ti. Ti. Iya ya. Wis sedasi tak karepe ditimbali rono apa? Nggih mriki. Oh, alah boyo ngendika ngono. Mbak Esti tidak rene ngono lho. Wah, kowe iki wis entuk duit slametane wong mati kok ora gelem. Nyatus. Nyatus nyewu lu. Iya. Kene, Ti, ayo Ti. Oh. Kula niku ora ajeng mamerke bodine Esti pokoke. Bodi kok kaya Halim Perdana Kusuma. Angger pesawat iso landing. Iki kayuno jati bonggole kowe. Iki sing diarani blower AC sing 50 PK yo kowe. Kokean. Bodi wosos. Moga Mbak. Pangkur Banyumasan. Ati Cuma anu to 700 to. nggih. Nah, iki gandeng sing ibu sampean sing 200. Sing 500 dumong 5. Nggih, matur suwun, Pak. Nah. Wis areng apa? Apa ya? Mau sampean bawa apa Iki piye? ideku lho. Ide iki larang lho. Lah aku manut pake kok. Oh alah. Ti. Kok ora ngono kuwi. Wis to. Aku arep takon Mas Gareng apa sampean kurang simpangi Pak Andreas? Lho, mboten kula lah. Ah ya wis. Lho, kula lah namung nganu to niki sing diarani penghayatan Pancasila lak nggih mriki. Piye? Pundi naminipun keadilan sosial bagi seluruh rakyat wayang niku. Kowe iki ya wis adil kok wis diparingi karo sing kagungan rasa kok. Upama aku tuh nuntut ya malah sing nuntut malah aku dong, aku sing nyekel pertama kali. Kene ora jenenge sinden ora jenenge yoga. Mung terki upama aku wong murka tak pek dhewe. Lho, lha niku sama tidak pernah aku ngono kuwi. Lho salah sinten kok sing nyekel pertama jenengan? Ya sing ngelongke no. Oh, jenengan dilungi to, Pak? Lah piye apa pikiran jaluk? Oh, mboten, tegese sing ngelungke sing salah niki. Lah kudune Kula. Ngerti ya? Kali-kali ngenteni Esti golek apalan iki lho, ora apal ajae. 200.000 kok terkene pure ilang. Ya ora to. Wong kuwi profesine kok ora to. Menika anu para kadang-kadang pamirsa tuwin para miyarsa lumantar streaming. Nggih. Menika asmanipun Mbak Esti Rahayu saking Delanggu Klaten, Surakarta, Jawa Tengah. Oh, niki yen penyanyi mesti enten sebutan parapan iki Esti Rahayu dipun singkat Tirah. Kok tirah? Awakmu lak turah. Sing kurang gorirung tok. Ning ngono lho. Tirah kuwi ora loro lho. Napa, Tirah Pak? sing turah ana sing dipun tirahken wonten pundi. Lah kuwi ya ning Tegese tirah. wong lara ditirahke to. Nah. Oh, dere-dere. Ah ya ra. 200.000 kok ngepek. Wingko. Jagani. Wah, kowe iki kowe iki SC. Apa? Sinden catetan. Ora sah pekewo, kabeh iki nganggo catatan. Aja disampeyan sinden yoga. Presiden lho pidato nganggo catatan kok. Lho. Sapa sing gugat? Ah ning presiden lak ngedum sepeda wong iki mboten.
Iki ra ngedum swara sing apik. Oh nggih. Karo ngedum katresnan ya. Nah, Iya, Mas. monggo. Raden Harya Warko. Dara kok sampeyan dadi Werkudara kok ngono. Aku bareng demek kowe tak geret-geret iki kaya geret tandon banyu e. Aku ora umum. Dadi Werkudara nandangi kowe pira wene. Nyata lampun satria jadi pati Kowe dapur Werkudara to, Rek? Werkudara ulang cempe ati ya. Ulang cempe ngomong ngeten sementen kok Werkudara nih kok. Ya wis anu lulang lakang. Monggo. Mah. Ora besisik. Ya. Ngopo to, Is? tak jepuk kukumu. Aja iki sing golek sinyal kok. Prakoso Bokonge sanggo senden. yen ngantika gereng pindah kuntur. Wah, barenge arep entuk dum-duman kempolamu kok kendengi. Wah, gu. Dasar satria prawira rama eling kula eling gunungan Sinawa.
niki sing diarani HP sekarang nggih Hesti niki. Castinge ora sepiro ning wah ringtune cetha. Nggih. Wah jan aja nyawang irunge sing penting suarane. Najan ngoten niku nggih anu garwa dalang. Oh, nggih. Nggih, ingkang kakung ngasta pedalangan saking Blitar. Weh. Asmanipun Ki Dalang Indra Kusuma. Indra Tenaya nggih. Wah jan yo bojone sing wedok sinden sing lanang dalang. Iki kayane nglumpuk nggih. Nggih yen gemi wong niku mangane derba, Pak. Jenenge awas sehat. Hesti lu durene mboten papat, mboten mandek kok, Pak. Napa petang ponggih apa Petang glundung. Sing kuat. Walah entek durene bakule dikremusi kok. Niku pancen hobine duren, Pak. Kaya denawa. Kula ngerti wong niku. Nggih, pancen senengane duren. Menika anu Mas Garing. Pripun, Pak? Remen kula mboten kantenan sahabat menapa. Napa, Pak? Menika para pepundhen kula saya monogi sami kepareng rawuh. Nggih. Ugi saking kanan kiri mriki kepareng rawuh. Nggih. Utaminipun Ketua Dalang sak Indonesia. Sinten? Ingkang rawuh sinten lho? Bapak Haji Kondang Sutrisno nggih kepareng berkahi rawuh kala wau sami manggi kula. Nggih, dereng Ketua Pepadi. dereng dados ketua Pepadi mon sampun kondang, Pak. Nggih asmanipun pancen Pak Kondang. Lah nggih leres to, Bro. Nggih ta? Niku wayang pirang-pirang kotak tur apik kabeh. Niki nggih gongsanipun, Pak. Menika abangipun Mbak anu Gedhewati. Oh, Mbak Wati. Terus saking Sanggar Redi Waluya. Redi Sanggar Redi niku gunung. Nggih. Waluya niku sembuh, Sehat. sehat. Nggih. Gunung sing sehat. Tegese nyuwun kali Gusti Allah diparingi wong sak keluarga sehat kabeh, wong sak gunung sehat kabeh paripasane. Sehat kabeh, kesehatane gede sak gunung ngoten. Nggih, saged. Angel kok nggih Pak nggih jeneng Jawa niku. Niki Gedhewati nggih dalang putri. Alhamdulillah. Nggih. Nggih nggih. Nggih kok nggih nganu laris nggih. Nggih, alhamdulillah saged menapa menika nyambung sejarahipun sing sepuh. Nggih dereng ngerti Pak wong kula dereng tau dijak. Nggih, sampean payune Jakarta lagi tahun pira sprene? Nggih, nembe pinten kula untuk Jakarta nembe mawon. Dengan dereng menangi kengramanipun Mbak Wati. Sinten ya? Mas Kamsu. Oh nggih. Kamsu napa Samsu, Pak? Kamsu. Oh, Kuping nek basa ya garing. Kamsu kok Samsu. soalnya iki kula di tepangan pemain wayang wong baratan jenenge Samsu. Mas saged niku wayang wong baratan. Nggih. Niki dalang. Nggih, nggih. Selamat untuk Mbak Wati dados dalang putri. Sing juga apa Mas Garing? Duka wong ora entuk duite kok takoni lagune. Mau ngeling-eling. Mah, Selendang biru. nah niki kula njaluk sing nom-noman mawon, Pak. Sinten? Niki trio wek-wek niki. Mbak Wulan nggih. Wulan. Nggih. Nggih. Saking Wonogiri menika nggih. Pripun Pak? Kula yen mboten ngarani drembo piro. Pripun? Sak lagu pun sak mangkok nika. Lah kok nek kesuwen bedhedheng malah mboten enak. Oh, ngenteni ngono kok ngene. Wul. Mbak Wulan monggo Mbak Wulan niki. Ini Wul. Wah, jan ngombene we moh keri. Minumane merke moh keri. Ya sak karepmu ngono ning arane. Kowe sing dipabrik Mriku, Mas. sumbuh. Mriku, Mas. Wong pokari apa keri. Lah niki nembe dijatah kula tadi. Kene sayang. Ya ngene iki rumah makan Padang iki salira iki aku. Mbak Wulan, Dibalik Pak. Izin Pak. anu benar matur dhateng para pamriksa dan para miyarsa ganimna saya telah tahu negeri kathah benar alamat ingkang jangkep wonten pundi Mbak Wulan. Oke. Kula menika nggih asli Wonogiri. Eromoko. Eromoko kecamatane Pembunung. Niku kecamatane. Kecamatane Romoko omahe asli endi?
Ora saselak lho, sikilmu jeber iki mesti gulung kowe. Niki niku sikil jeber niku tipe orang yang bekerja keras. Ora kerja keras apa kuwi yo kerep mudhun gulung, munggah gulung nyengkerem ngene lho. Ayo ngendi Rama kene ngendi? Ngandong. Lah. Ya ora, ketok wong iki ketok sarapanmu gangsir. Penting mak manis lah. Niki bapak ibu sing sepuh-sepuh sing Wonogiri casane iki lho mboten ngerti gangsir. Ini padahal menu utama sing sepuh-sepuh lu gangsir nggih Bu. Gangsir, tiwul, segole apa jangane tempe pedes. Tempene bengok lho. Lah ya omah sampeyan nganti kaya bengok ngono. Ya ora ngono, aku ki ora medo kowe ora kenal ki ora kowe lak sinden jaman now. Dadi radian bengok. Oh ning kene. Selendang biru. Sendang biru. Niki dibawani menapa Mbak Wulan? Nek biasane lah nika sing kok grandel nika. Liyane sing kuwi apal. Nggih, napa sarsane? Anu Mas Bayu, napa Mas bawane Mas? Napa Bapak Ibu ngersakaken bawa napa? Oh, mboten enten bawa napa mawon. Bawa nu pangkur, mijil. Saamane Mbak Wulan apa pun? Pocong ya kena, pokoke larase padha wis ngono. Wes sidang cepet selak dilamar wong kowe kok. Sinem niku mawon nggih. Monggo sinam nggih. Nanu. Memanismu angu jiwat terus Agawe rucite gale ini jenis sinom grandel. Nano. Wonogiri wit biyen kok Mas Gareng. Nggih. Gedung sinden ulekaning Setiwati ya Wonogiri. Seprene jedul apik to rayu. Wah, saestu nembang pipine dekik, bojoku ya dekik lho. Kowe lak gur loro tok bojoku pirang-pirang kok. Napane? Dekike untuk tilasi udun. Oh. Dadi dicukili. bojone Gareng iki ora mung nggon pipi, nggon bathuk ya dekik, nggon mripat ya dekik. Aku payen kon nyek bojoku iki kaya sregep. Lu ngerti asline bojoku kok. Lho, asline pripun Mas? Garwane jenengan niki. Asline dekik kabeh. Aku nganti bingung goleki kok legok kabeh. Nganti kaya kasur. Ora sampe lu nyek kowe. Lah nek legok kabeh kaya kasur sing saka kapuk niku lak legok kabeh to Mas? Kowe ngecek bojoku kepengin dadi gantine apa piye? Boten ah, gahau. Lho kowe wegah aku gelem kok. Upama mundut Mbak Wulan kalau ben kuliah wonten pundi, Mbak? wonten isi Surakarta, Pak. Apakah arti isi? Institut Seni Indonesia. Weh, Kuliah kok wis isi iki apa itu? Maksudnya niku kepanjangan ngoten lho, Mas. Oh, ya ki mau. Nggih. Institut Seni Indonesia disingkat dados isi ngoten lho. ki mahasiswane ora bakalan kencing batu kuwi. Kok saged
Lah kuwi institut seni terus ki ora kencing batu lho. Ya. Ora iso bedake seni karo seni. Seni niku lak padha mawon to, Pak. Nek jane seni itu seni, ning terus kapale seni. Oh. Nembe seni, lagi nembe seni nembe nguyuh terus dadi seni. Oh, mboten seni niku ya. Oh, ya sorry ya, Nduk, wong om ora ngerti kok. Nggih, Mbah. Pomplong. Wong kene omok Mbah. Iki aja mung ngundang aku Mbah, kuwi lagi akeh kasus Mbah seneng karo cah cilik iki akeh lho. Lah niku lak Mbah zaman now niku. Lah aku zaman ya ora karo aku ra semelang ya, Nduk. Kene-kene. Reng, Nun, kowe dadi dalang ngerti aku tak dadi dagelan jer ngrangkuli sinden ya saiki. lho jane mboten saoper ngono Bapak kersa badhe ngrangkul monggo lho. Ci. Ngono sinden ayu-ayu sing dilus-lus debok. Aku ngelus-ngelus deboke mulai entuk rezeki lho masane iki. Lho lagi leres nang kula nu ngerti jane jenengan nggih karep ning pekewo kali Bayu to. Ayo Bayu bobok. Ya ora. Oh ampun pekewo kali Bayu luwih kendel kok. Ya selumrah wong cah lanang. Nggih. Nek ora ngono ora jantan. Kuwi tak kudang malah. Lho, Piye? dadi apa priya kang jantan ya. Alap-alap Ora nang ingah-ingi. apa iki? Iya. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi aja wani-wani ngono. Kuwi kaya pae iki lho. Iya. Pae iki wani. Iya. Wedi yo turu. Iya. Ning kabeh iki anu lumaku anut kadewasane. Aku wis matur jenengan to. Nggih. Sampeyan nakal monggo ning nek stok diwancen niku ora sadar dhewe. Leres. Nek sadar kok minggir dhewe mbok dikapak-kapake semoh. Pokoknya harus sadar dan minggir. Ora minggir ana Transjakarta bablas. Nggih, pokoknya nuting jaman. Ning ampun kebablasen. Sing penting aja munafik niku sing penting. Nah, mergo munafik dhewe saiki uripe ora kepenak lho. Monggo. Mas Gare. Nur, Kula jenengan ngomong ngene iki mau Mbak Wulan mesti tak ngrungokke mergo jeng ngeling-eling ku tekan ndi ya. Nggih mirengke, Pak. Oh mireng oke. aja sepaneng. Wong nembang iki sing los kowe ora usah sepaneng kleru ya tipek. Santai wae, wis to aja nembangmu apik tak tukoke AC siji. Kok AC to, Mas? Kowe kepengin anget apa anyep? Anget. Yen anget aku. Lho, panjenengan apa ngangeti wong cilik ngono kok awak? Lho lah yen wis tinggi krama ya mekrok. Ngepal wong. Lah, Jangan kaya merak. Remekrok. Wong ngece kok wong wis ora iso apa-apa. lah nek sing wedok niku cilik kan mumpe nek sing lanang kudune gedhi. Lah kok aku cilik jenengan cilik terus dadi apa? Apa ya anget ngono lho. Lho kabeh iki carane kowe yang gedhi, bojomu gedhi kowe cilik ngono lha piye to, Nduk? Ra ketok kowe. Lah kowe terus gonceng bojomu gedhi ning mburi kaya tas ransel malah. Wis to yen pancen jinunduk kowe karo aku ya ora majalah. Wah, oke. Mah, Yen aku gelem ya apa? ya aku mau. Dagelan nak mutungan. Gampang stroke lho wong mutungan, Mas. Tenang. Tapi Gampang stroke. Aku wis surupe wong loro stroke ning rumah sakit ora perkara mutung. Perkarane ra duwe dhuwit doan. Stres lho. ya Ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa
yaning jolo nidi kan tampen selendang biru maka temah gonjing angin jongneng bareng juga ya dulu kalian amat lo bagong juga teh sih ono kuwi mau gini sidik-sidik lo ngiling gerakannya bagong nih muga-muga orang dan usul ya wah aku ngotot lho Pak boten kula iki anu jenenge lampu kuning margo saiki akeh pelawak sing dut ki akeh iki lagi wancine nggih dagelan yang dipati goleki pelawak nggih ampun to Pak kula tese kontrakan kula murah lho amin mosok arep pindah tak kira males aku boten Pak boten ning kula bakal lho adik kula Bagong no mati sakjroning nyambut gawe niku hebat nggih hebat bener niku kula nggih kula sami nggih medongake muga-muga mati aja jeneng garing nanti kaya Bagong nika. Nek yen pancen pun winesti nggih alhamdulillah malah kula syukuri. Terus gesih perwira wong mati jroning nyambut gawe niku kados mati syahid. Mbak aku diwales ngono. Mboten wani. Saya tawani terus jane. Mboten mungkin panjenengan mboten wonten kula nderek sinten. Dari Gusti Allah. Lha nggih ning nyambut damel lak mboten langsung Gusti Allah mesti kula enten sing dereki. Kalau ajeng derek Bayu nggih sanipun golek kawe wae. Aku wis kebupen rong dina ra ngundang aku kowe ya ditenono. Trimo. Trimo ngejak garang tetel tuel. Ya ora apa-apa. Lha kudu introspeksi piye sebabe apa ngono. Lah mboten nyandak Pak agane. Wis genah no ya. Nggih. Pak. Ayo. hanya Sangkas selendang biru kencang alus selendang biru amung enaki hati setiamu ya. Kangkung Putri Kur ya tatapan janjimu selendang
menika wonten kakung Mas Gareng, monggo Mas. Oh, kula Pak. Nggih. Hanyelai janji selendang biru amung enai ati ora tekan batin setiamu Ya. tetep ana janjimu Srengasi Macan mati ninggal ulang gajah mati ninggal gading yen ora mati ninggal asma sing apik sing arum kanthi karya-karyanipun. kados Wardi Kinarto Sabda. Nggih niki nostalgia dua lagu saking Kinarto Sabda sampun dipun angelaken Rama. Nggih. Nah, niki nggih nostalgia pun dangu mboten sami mireng mbok menawi kangen. Leres No. nika Enten mlih, Pak. oh kathah nika wonten Jane nganu mboten nganu Pak buka online pundutan lagu ngoten lho Pak. nyuwun lagon petis manis Weh, kantor kanca-kanca Kas FC Jakarta tim Wirawiri kalian keluarga besar TBM nuwun saking tim Wirawiri. Wah nggih guys, ini Raden niki Wirawiri niki Raden niki wong. inggil leres Nggih. dipun paringi tali asih wah kata sangat menika. Alhamdulillah. Nggih no kantor dateng Mas Gareng. Wah Lah niki jenenge kanca mesti nggih enten sing ngerti ngeten niki. Gareng wayang kulit kados nggih. Lho ngeten iki lho Pak Andreas. Sosone pun kula impi-impi tentane teko ning gawe gelo. Nyanya kok ndak dikira aku mau gawe gelaning wong. Pada dasarnya manusia itu digadaikan oleh tindakannya sendiri. Leres. Nak gawe gelo ndak aku digawe gelo wong berarti. Leres, Pak. Monggo ikhlas niki. Nah, Wah, duitnya kok jelimet men lho. niku urunan masane. Oh ya sempat ijol bareng tuh. Mbok sing utuh to, Mas. Enten gambar pahlawan Patimura bareng ora ya, Pak. Ning mboten napa-napa. Uang 1 juta tidak akan genap tanpa ada uang recehan ini. Nggih. Mula niki kula klumpukke. Tali asis ke para kadang Kas FC. C matur nuwun Saksi Wirawiri. kanca-kanca kadang FSC. Kok Kas FC. Nggih niki nyenteni sing werna abang dereng teng mriki, Pak. Klumpukke sik rene. Sik ning kene tak gantung. Bangsaku kenceng men to lho model iki. Tak kira katut teng mriki lu kula goleki mulane mboten enten. Nggih. Pun niku pangtandangi sik niki sanes sing mengke. Oh niki petis manis. Nggih. Petis Manis pupus
manis pikantuk dening kecap nggih Pak. Nggih. Niki mboten. Yen ngucap sing ati-ati. Zaman sakniki ucapan yen mun maju mulih Pak mboten mung ucapan dudulan. Jempolmu itu adalah mautmu. Mila yen nggunakaken HP napa mawon medsos napa mawon hati-hati dalam mencetnya. Dadi niki pun enten tambahan. Nggih. Nek riyen nak mulutmu Harimaumu. niki pencetmu mautmu. Nah, ibu jarimu adalah mautmu. Hati-hati. Nggih. Ampun terprovokasi. Nah, Nyuwun lelagon sambel kemangi kalian gubuk asmara. Mugi-mugi Bapak Andreas keluarga pinaringan kesehatan. Amin. Lan ugi panjang yuswa. amin. Nuwun saking Bapak Mariman wonten Taliasih kathahipun Jiro Patmo 67. Nah, Pitu meneh. Iki sapa meneh sing dobel iki? menika katur dhateng para kanca pengrawit kagem urun mundhut beskap menapa blangkon. Nah, iki sing menapa koordinator pengrawit monggo. Kula Pak. Heh. Koordinatore kula. Lho, pun ganti to? Oh, Biasanya Bayu iki sampean. oh. Mosok dalang rangkep koordinator yoga. Oh ya tegel to kuwi. Nggih, kula aturke dirayah kali tangga. Weh, atakon Cahayu, iki mau wis tekan ndi wae? Piknik endi wae kowe? Kowe tekan ndi? Kula tekan kasur. Ya aja niki. Lah piye? Isin ngajak-ajak kok ning kene. Lah ten pundi? Kekan Jare wis menang. dolan apa urung? Wis dolan rung? Dereng. Tekodok langsung istirahat. Nggih. Kowe Cahayu. Wau dalu nderek Mas Bayu wonten Nggih. Cilacap. Mboten kula rembug Pak, kula mboten dijak. Asu. Ken, wong ngerti kancane nganggur, malam minggu nganggur iki ngenes iki. Kowe tekan ndi saya? Ketoke nang garenge ya. Enten Pak. Enten bawa. Nggih. Wah, selingkuh kowe wisan. Selingkuh kowe iki. Tur malah bagus sing mambengi ning Cilacap kowe. Niku kula ngerti, mbok sakniki jarang dijak dhewe niku ngerti Pak. Mergo sir-sirane wong wedok padha kali kula. Rebutan kali kula dheweke kalah. Lah terus nyiyang kula mboten tau dijak. Lah kebangetan wong bocah wedok sikile kiwa kabeh kok ajeng dipek. Reng, aku nganggo ilmu titan nggih. Nggih. Pelawak niku nek omane goroh niku gampang setrum lambene. Niku nggih mung kira-kira ngoten. Kok medeni to ketemu kok ngrembug stroke kowe. Aku kuwi mati separuh kuwi paling tak sirik penyakit mati separuh. Lah, Yang mati apa? separuh ning ngene ora masalah. Ya ngene. Sing mati kene tok lah. Ora mung tengal-tengil, ora bojone dadan tengal-tengil tok. Aku tak bayangne Pak Didi. Kok ora usah dibayangke. Dale nangis. Wong bojone dadan arep nggo sapa? Ngene tok. Oh, Ya dikerah-kirek kuwi sesuk itu. Kowe apa to Pak wong bareng wis dolan tekan ndi Duk Cahayu? Teng kamar. Padha istirahat Mas Kare. Istirahat. Ngaso ora saiki tepungan wae kowe jenengmu sapa? Nggih, nderek tepang, nami kula Dita Intawati. Bengi iki nderek Pak Anom ora nderek tepang. Sing cetha ayo ngomongan karo wong pinter kok ayo. Kata-katane iki lho. Nggih dipun tepangaken mrene. Nggih, dipun tepangaken nami kula Dita Intawati. Inawat saka ndi? Intawati. Intawati saka ngendi sayang? Kula saking Kutha Santet. Endi iki? Banyuwangi. Wah, mulane kok ambune kembang telon. Lo ngerti-ati kesantet mbuh. Pripun? Kersa disantet? Ora. Aku paling sirian karo santet kok. Oh ya aja nesunan ya, gampang stroke jare ngendikan. Ingkang setunggal. Ingkang setunggal. Nggih, kula Tesa, Pak Dilan. Kowe kok murah men tisu jenengmu? Tesa. Oh, lah. Karo, iya bener. Mungkin sarang penyamun kok. Tesa, Nggih. saka ngendi? Nek niku Kota Santet, kula Kota Wali. Ngendi kuwi?
Ngendi ya? Demak. Oh, alah Demek to. Demak. Demak yen cedhak iku adoh kono Demek. Demak. Sing Meranggen, Mbak De. Ora tangga dhewe. Wah, cedhak lamaran lah ora usah entek ragat ya. Lamaran. Lamar gawean kula jake piye ngaten ya. Niki kula dum gubuk asmara sing saking Demak. Nggih. Iki. Sambel kemangi sing saking Banyuwangi. Oh, niki siji-siji nih. Nggih nang lagune dhewe-dhewe kok. Iya. Napa? Ayo gubuk kayak di Gubuk asmara anu digarap Sragenan Tayub sing ayub Mas Gareng. Napa tesih iso? Lho yo carane no. Kayak akeh sore ngatok. Wes aja, ayo. Mbok tuwa sik mbok nom santai ya. Aduh. Monggo penwiti gubuk asmara, Mbah. Buka celuk. Yen liwat aku kelingan.
Iya. Ah. Catatan sajrone saya Terima kasih. Iya, jan Mbak Tesa kaunang iki. Ning sayange Mbak Tesa ya ora maringi oleh-oleh aku ya. Napa, Pak? Pripun, Pak? Lah sekon Mbak kondang blimbing to. Nggih, jenjing Bapak. Nggih, janji adalah hutang lho. Nggih. Kae lho, Pripun? kae tugu ning pertelon sing blimbing kae gorene. Lha kuwi gede, Mas. Ben dipangan Mas Gareng. Nggih. Blimbing Kae semen. boten blimbing ndak jambu nggih Demak. Oh nggih jabu iki ya ben loro malah dijus Nggih. bareng enak. Ah, jan wis. Matur nuwun ya Tesa kaunang. Nggih, Ya, ya. monggo lenggah sampe gentos sing saking kutha Santet. Ah, iki blaik iki. Mbak Dita. Ah, ditari rabi. Iya, iya. Ya, Jenenge ditayo. sambel kemangi. Sambel kemangi, heeh. Sing joget Mas Gareng. Oh, nggih. Monggo. kasih Mbak Dita, monggo. Nuwun ya, Nduk. Deh, Wedi kula tenan terus terang. sing wedi pripun, Mas? Ah, keng Banyuwangi senggol bacok niku. Niku lak riyen sakni pun kata kesabaran. Amin. Pawakane tipis jan kaya umbul-umbul. Bulbul belambiangan. Belambiangan. Ah, Menika nggih babar saking isi Surakarta. niki Bapak Ibu sedaya nika mahasiswi isi Surakarta. Nggih. Nika sing
Lah loro nika kopong kabeh ya. Jiro lupat niku isi nika kopong. Tegese niku otodidak meletek saking kayu watu ning kualitasipun ngedapi-dapi. Amin. Mbak Darsini kali Darsono sapa sebelah iki? Dar, sebelahmu ki Mbak sapa jenenge? Ah? Lestari alamku, lestari desa Jakarta. Nggih nyuwun pangapunten dereng tepan Mbak Yu. Nggih lestari biasane nggon. Ben anu nepungke lumantar Sinom Parijata. Nah. Paten kula singgung ajenge nyinom. Sanes-sanesipun mangke nggih gara-gara nggih Mas Gareng. Oh nggih Pak. Menika ngersakaken lagon 3 menika Tanjung Perak, Caping Gunung, Rondo Kempling. Nah saking Bapak Supaya Widodo. Agen Badut asal saking Sragen. Mangke pun aturaken nggih gara-gara nggih. Oh mulane moko ngemati aku dandan gol agen Badut to. Nggih mengke kula ajari Pak. Monggo pun aturaken Mbak Lestari. Nggih lestari alamku Pak. Nuwun sewu Mbak Lestari, asli saking pundi Mbak? Asli Bu. Dalam saking Karanganyar, Pak. Oh, Karanganyar. Oh, nggih. Karanganyar luas Karanganyare pundi Mbak Yu? Grompol. Grompol. Ora gotek lho, mung grompol. Grompol tek. Oh, grompol nggih, matur nuwun Mbak Yu. Nggih. Monggo Mbak Lestari pun aturaken menika anu menika tembang klasik menar-menan kula Sinom Parijata nuladol laku utama niku pitutur sae menika. Mas Gareng istirahat rumiyin. Oke. Nggih, Pak niki nggih kula ajeng lukir niku. Monggo. Kula tak pindhangken mungkin kula lungguh teng arep jenengan mangan bakso mboten kathah ngono nggih. Aja dadak neka sing